Sambrono dimenti song rembaka anake wong Jawa anake wong Jawa anake wong Jawa aluri seni budaya aluri seni budaya aja Sambrono dimenti song rembaka anake wong Jawa anake wong Jawa aluri seni budaya ya sorry trot
Lampahi rasa sarangan, saya pun rame-rame saya magawe. Tepuk tangan yang meriah. Tembang suci yang semi saja sepi, cahyamu amadani sarangri ratia kembang
ucapkan selamat malam semuanya, Bapak Ibu. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Lintang Kaido. Ada Laras Kinendra. Tepuk tangan Indra. Mas Mika ditambahin lagi boleh ya? Sang Dewi katon nglamani hamba berwangi semi harum kembange melati dasar bulani dadani wong bagus setia rumah sonolong sasat apiore ngartika Satya Puspita Indra Kanjang
Bapak Ibu. Tepuk tangan untuk Lintang Kairo. Ya, terima Matur kasih. sebanun. Kembali lagi ya, Mas. Matur sebanun Dek Lintang. Terima kasih juga, Matur Mas. sebanun, terima kasih. Dikasih satu tembang lagi ya Bapak Ibu. Wayangan kang reridu ra ilang saka pikiranku. Wis tak lali nyatane ora bisa lali. Tansah kelingane semu kanu wala saka ing Matur subah nuwun. Wah.
luar biasa. Bombong tenan aku, wah seneng tenan aku, wah. Ya, Le, Nang, Nggih, dalem. wah pinter bapak-bapak, ibu-ibu, menika nembe kelas 6. Ning nek basa ya wis luar biasa, wis pinter ya Le ya. Nggih. Heeh, sesuk nek gedhe dadi apa Le? Dalang. Oh, dadi dalang. Iya, nderek nganu, nurut lakone Mas Gading. Nggih. Oh iya. Wah, terus pundi Pak? Sarujuk nggih Pak nggih. Oh iya, wis padha-padha cocoke kok ya, heeh. Iki hobine apa Le? Dalang. Nggih. Oh, Nyanyi. oh nyanyi, ya dalang ya iso kok ya. Heeh, ya ora apa-apa. Nek bawa iso ora Le? Saged. Oh saged, iya. Iki lagune apa kira-kira? Sing Jawa-Jawa ngono. Lali janji. Lali janjine. Iya, nek bocah nggonku ki cilikane Predot biyen senengane beda. Predot biyen senengane wis disko-disko. Heeh. Iya ngono kuwi ngene iki dicontoh Dot. Heeh, iki sing demong iki Le, iki lagi SMP. Kelas loro SMP. Ning yo kuwi mau belas radong bab Jawa. Jan iki jenenge Mas Junot. Ya. Heeh, iki nyanyine apa Le? Ya, lali janji. Lali janjine Mas Rudi dicepake. Jarene dibawani iso ora? Saged. Pangkur iso apa ora? Saged. Dijajal. Nggih. Heeh, titingane sepiro Mas? 6 Mas. Ya. Sapa wong sing ora gelo Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu. Luar biasa. Terus nggonku nunggu srengenge nganti lingsen bedok tenan lho Mak. Ah ya, iki dasare ya wah seniman ki ya luar biasa dasare ya ampuh Mbak Yuni ya adine penak. Yo. Bariki Mas Patakon bawa ya Mak. Wah iya iki bariki Mas Patakon munggah bawa. Yo, aja nganti kalah karo Mirza. Gedene semono kok ra iso bawa. Ah, ben diteruske Dik Mirza weh. yen kepethuk mesti tak jiwal pimu Nyamleng. lali janjine semono gelagatmu kang nyupri nganggo dicengkok, nganggo diluk ya penak iya. Wis.
Sampun. Wah, ya penak tenan dasarnya nyatane. Dipun bacotke lali janjine Mas Rudi. Monggo, Mirza Kairo. Selamat malam semuanya. Luar biasa. Laras Ganendra. Dino minggu sing tak tunggu, koe ngajak ning tawang mangu, nganti lingser srengenge unung kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi, yen tak telepon malah kok pateni. Atiku sujudna, kowe kencan karo wanita liya. Terima kasih Dir Mirza, luar biasa. Walah bagus oh iso ngibing ya, Jan. Luar biasa. Tepuk tangan dulur. Ayo. Luar biasa. Istimewa.
ora ngira. Wah, yo bagus, yo pinter. Wah, matur suwun nuwun. Nggih, pangestunipun nggih. Wah, le nang tak omongi yo, sing nonton ora mung wong Jawa. Nggih, Om. Sing nonton ora mung wong Indonesia. Nggih. Iya toh, orang mung wong daerah Panggul, wong Gunung Kidul ora mung kuwi. Nggih, Om. Gunung Kidul itu terkenal dengan wisata pantainya yang banyak didatangi oleh turis asing. Oh, nggih. Iki akeh banget turis-turis asing sing nonton le. Jajal diperkenalkan diri dengan bahasa Inggris, tak tes kowe iso apa ora. Nggih. Ayo jajal. Ayo perkenalkan. Aja kalah karo Junot. Oh iya. Hi guys, good evening everyone. Let me introduce myself. My name is Mirza Kairo. I live Kediri City, East Java. I am a student. I go to elementary school. My hobby is singing and watching wayang. That's all. Thank you. Tepuk tangan luar biasa. Wah. Oh, ini Mas Freddy perkenalkan diri ra. Jarimu basa apa wingi kowe? Basa pang jeneng. Iya. Oh iya. Oh iya, guys. Oke. Matur suwun nuwun. Le. Nggih, pripun, Om? Nang, wah. Mirza Kairo ki ora nguciwani. Pak. Wah, kok resepe riyen apa Pak? Ibu nyidam napa Bu riyen, Bu? Kok putrane kok ngene. Wah, lajan luar biasa matur suwun nuwun. Le. Jarimu mau pas perkenalan hobine nyanyi karo wayang. Heeh toh. Jajal saiki tak tes. Ini ada 300.000. Nggih. Nek iso suluk tak naik 300.000. Aku jaluk Sritinon ini iso. Jajal bayangno. Sritinon aku tak neng kene. Suluk Sritinon. Digendari Mas. Yo, digendari. Maju. Ayo ngono, Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sebab bos piteng Udana Miang pajra sarwa rukma renggeng manik nara Takon mulih wong Narawata apa prabanyosu mirat kenyareng tejo leliwaran ler kilat sisireng tak
Sampun Om. Oh wis. Wah. Sik. Kok ngelamun to Om? Aku ra sido bati le. Oh. Heeh, 300.000 kalah aku. Ya tak nei. Siji loro telu Jiro lupat. Nyo 500. Ampun salah lho Om. 500 iki hitungan ra percaya. Heeh. 500 iki. 1. Heeh. Heeh, jajal hitungan. Niki 1. Heeh. Niki 2. Iya. Terus sing alit niki 3. Nah, Niki 4. 400 to malan. Nggih, 400. Lomo ta aku. Bapak jenengan pripun to Om lek ngitung? Tirose Lah, 500. Ya, yo aku ki ngapusi ngetes kowe. Jajal kuwi piro neh? 400, Heeh. 500, 600. 600, Heeh, 700. 700. 800. Pundi? Ya iki Oh nggih 800. 800. Siji neh. 900. 900, 1 juta. 900 1 juta. Iya. 1.100.000. Iki kuwi Pundi? Nangis. 1.200.000. Loh, Nggih. kurang lomo piye aku? Tanah 1.200.000 lho. Nggih. Enak Om. toh? Kandhani kok tanah 1.200.000. Wis, kayak setor mengko ya. Nggih. Ya, ora apa-apa, nggo sangu sekolah esuk. Nggih, Om. Ya, heeh. Nggih. Iki nek Mbak wayangan ya melu le. Nggih, Om. Oh, hobine wayang ya. Nggih. Wah, luar biasa, matur sembah nuwun Nggih, Om. Jantik Mirza Kairo ki. Pangestunipun. Heeh, mengko nyembang meneh ya. Nggih. Heeh. Mengko arep nonton jaranan apa ora? Teng pundi? Ning ngene no, iki sono jaranan iki. Wos. Iya, sono jaranan. Ya, saiki munggah sik. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mirza Kairo. Ya, matur sembah nuwun. Ya, kono lenggah meneh. Jan. Pripun Bapak Ibu sekeca mboten? Ya, sekeca mboten. Ya, iki sesuk nek nanggap RGD karo Dek Intang meneh ya iso. Ngene iki nanggape ya iso sesuk. Ya, ora larang. Ya, engko cepake sapi metal telu wis cukup. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, jan penak banget kon suluk ya iso, kon bawa ya iso, kon nembang ya turah pinter. Iki ya ngono kuwi Mas Predi biyen cilikane ya ngono kuwi. Nah, gedene dadi pang. Yo ndilalah. Nyup ya bes. Nyup will best. Ya, terima kasih tenan. Mas Predi Gijan. Ya, di goyangke meneh Mas Rudi dipun Di Francisca Esmilia. Ayo Duk maju kene. Nggonku dhewe tak jokke. Ya, iku Nurli wis men nembang apa karepe dhewe. Heeh, gameli ndok tek tek ngono dot ya. Willy Bies ya. Ayu Tekan rasane hati kang nandang segiting liang anyawa aku kowe lakukan tresna Mas wong ayu kajalu ojo seleh katresnan panceni tresno kuwi akeh pacokan arep tumeka ngendi katresnan iki Napa lho? yen to aku sliramu rani akoni Senadyan donya ra bisa nampa
tak joko yen turung kabisa mrengkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kenalan Mas mustikan Francisca Espiria Penting lagi apa itu? sayang tak Goyang lo Kemanti lagi ada ras kamera Kesna Duta RK Audio Mas mustikan ati tungaku si tresno iki abadi do dewa aneng asmara aku ato ati kawula anggon kula lampun tresno datang kenan saking sapa tak benani tak pateni laire tresno kang suci asunya tak ento aku siramu disenangi luar biasa Paras Ganendra will be best Matur suwun
Dek Francisca is tresno iki mong tak godolanan Duwe bojo tua tak sia-sia ta. aku karo kowe Lah ngopo? megah kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk among kesabaran mugi Allah paring kesempatan Kak aku nek ganggu mah aku. Mau ngedung matiku aku ramayu mlayuan esok dan tanggung Iya. jawabmu itu palsu. Kata-kata hari ini. alah hafal aku Ora aku. Cak pendek. apa Nur Senajan aku bojo tua. heeh Aku selalu buka ke aku lho. neng aku mau Bojomu aku buruk mau terus. aku mau Nggak ngopo. Budino gandal gandul jadi tekane nyulayani Ya sayang. janjimu sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi atap menghiraukan aku lagi Budino gandulan ning ati tekane nyulayani Bukan mas jane aku tresno Terus. Ilakno aku lunga Iya. Tapi ra kuat nandang rasa keronta-ronta Cintamu sudah hilang Aku cuma buat mainan Bukan mas jane aku tresno Ilakno aku lunga Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan matiku ora ya aku melayu aja to dan tanggung jawabmu itu palsu. Dino aku cinta beneran pastikan kuku ketrikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang Aku selalu mendoakan Oh. semoga Tuhan mengabulkan. Iya. Jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Laras Ganindra. luar biasa
mandang rasa rasa terangka aku tresno lila Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amber kekanganan. Jaluk amuk kesabaran, mugi Allah paring kesembuhan. Kebenaran pasti kan kubuktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir Matur suwun ya Pak Nurli, terima kasih. Sikat. Nggih Mas, Aduh, kembali lagi ya Mas. kembali lagi bersama Laras Ganindra. Bersama Laras Ganindra. Ya, Ya, ini gimana mau mungkin ada request lagu request dari Bapak Ibu, ayo turun aja Mas. Ayo medun, Ayo. lanoy. Sopo sih? Lunyu Mas, hati-hati Mas. Hati-hati Mas. Ya, terima Nggih. kasih. Heeh. Sing ngarep kono nduk jajal ditakoni lagune apa? Nggih, mungkin dari ibu-ibu bapak-bapak sebelah Ya. sini mungkin wonten request napa pamundutan lagu? Napa? Apa iki? Segara madu tresno waranggono. Heeh, apa meneh? Ijing miring. Heeh, apa meneh? Apa? Lir-lir. Pujaning Pujaningsih. sih. Terus Mas Diki Dari- minta lagu apa Mas Diki? Apa Kalah Mas? weton. Kalah Kalah weton sih weton. Mas yang sebelah kene Iya, durung Mas. Yang sebelah sini lagunya nopo Bapak Ibu? Apa? Napa, Bu? Mumpung neng kene lho. Napa, Bu? Nyuwun lagu napa niki? Ngantuk kabeh Mas Ibu Oh, iki ngantuk. ketok iki. Heeh. Tasik semangat ya Ibu sedaya. Iya, Nggih, semangat ya. selalu pengen delok tariane Ya, Mas. heeh. Sik mriki nyuwun lagu napa niki? Napa? Ayang-ayang wis, Mbak. Ayang-ayang Oh, sampun. baleni pit. Oh. Lamunan. Ayang-ayang, lamunan. Nggih. Ya. Napa malih? Apa kae? Ninggalkan tresnan. ya. Wis engko dili siji-siji Heeh. tokone kaset ya Mas. Ya, terus apa meneh iki? Sekira njaluk apa? Napa? Napa, Bu? Tembang Tembang kangen. kangen. Ya. Ya, main marem lenyawang nduk lintang, nyanyi Ayo dhewe ya, Mas. Nduk ya. Arep nyanyi apa kowe? Dipinangkani setunggal-setunggal mangke dibantu kalih kakak-kakak nggih lagunya satu-satu. Dipinangkani sing nomor yen? Nggih, lamunan mawon pun Oh iya, apa-apa. lamunan Mas Rudi. Nggih, dikasih lamunan buat ibu yang nyuwun lamunan tadi nggih. Ya. Ibu sinten mau? Oh nggih, Heeh, Ibu. ngarep. Lagunya lamunan, Mas.
samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar apiring tawang yakti sliramu kang Tepuk tangan untuk Lintang Kairo. Terima kasih. Tepuk tangannya bro. Terima kasih Bapak Ibu. Bersama Laras Kinendra bergayang-yang. Luar biasa. Istimewa. Ada ras kamera juga kemati lagi. Sumripit angin ratri tansah ngenteni setya nrajang telenging hati angan-angan tumlawung suwung ing wangi sapi tansah ngrandi tekamu duh kyai. Wong
sudah, terima kasih.